sutresna budaya basa Jawi, sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun CS Purwanti kanthi irah-irahan Mertobat. Ing kaduan srengenge wis ngliwang mengulon lan cahyane wis katon kuning semu jingga. Yektine ing langit gumantung mendung sing ora pati kandel nanging blas ora ana sumiyuting angin. Mbok menawa iku sing jalari hawane krasa sumuk. Lagi wae aku tekan ngomah saka papanku nyambut gawe banjur nyetandarake montor ing teras. Jaket tak copot sinambi mlaku tumuju lincak terus nyopot sepatu. Durung nganti mlebu ngomah sisihanku wis metokake nggawa wedang teh anget lan lungguh ing jejerku. "Saya ora, Mas," ditakoni. "Nek saya banjur arep mijeti apa piye, Jeng?" Semaurku genti takon. Gelas tak candak banjur wedang teh tak seruput. Gurung sing garing dadi krasa seger. "Piye, Jeng? Ana apa? Alfa karo Beta wis bali sekolah durung?" pitakonku sabanjure kanthi sareh. "Wis, Mas. Kae lagi padha milih lagu kanggo tugas kur malem Paskah," semaure. "Lah piye sido arep mijeti aku?" pitakonku mau dak baleni karo nyawang sisianku. Tangane banjur nyiwel lengenku sinambi mecucu aleman. "Arep ngabari yen Pak Timbul gerah lan saiki opname neng rumah sakit. Kabare wis 2 dina anggone opname. Jare gerahe stroke kandhane." "Wo, lah aku wingi esuk ketemu isih waras wiris, Je," sautku. "Percaya ora, Mas, sing ngeterake ana rumah sakit Pak Dukuh Gunawan," sambunge. Aku ora gumun, Jeng. Aku kenal satenane loro-lorone. Yen ngono aku dak adus banjur ayo tilik ana rumah sakit, usulku. "Lah rak ngono, yen arep siram nganggo banyu anget kae wis dak godhokake." "Ora saya tenan to, Mas?" pitakone nanjihake maneh. "Sayae wis mari nalika ketemu wong mecucu sing nyiwit lenganku mau." Kandaku banjur mlebu ngomah arep adus. Karo adus aku kelingan kepriye Timbul lan Gunawan nalika isih padha cilik. Wiwit saka dolanan neker, bentik lan bal-balan ing latar nganti tekane sekolah ing SD lan SMP tansah rukun lan runtang-runtung. Uga nalika latihan putra altar utawa misdinar ing gereja. Sabanjure aku nerusake ana semea, Timbul ana STM lan Gunawan ana SMA. Senajan sekolahe beda nanging anggone kekancan tetep raket lan supeket ing omah lan ing OMK, malah tekane dadi pengurus lingkungan sawise tuwa. Mung keri-keri iki sawise Gunawan dadi kepala dukuh, kekarone banjur kerep geseh rembug. Aku dhewe sok nganti bingung kepriye carane anggonku arep nengahi. Sanyatane Timbul lan Gunawan iku klebu wong sing jujur lan prasaja. Mbok menawa ana rasa ora kepenak ing atine Timbul amarga kedut marang Pak Harto
juragane sing uga njago dukuh nanging ora lulus anggone tes. Dilala sing lulus tes yaiku Gunawan kancane dolan wiwit cilik. Meh saben program sing diusulake dening dukuhe tansah dipancai lan ditentang dening Pak Harto. Malah ajak-ajak liyane kelebu timbul kanggo boikot. Senajan programe mau kanggo luwih makmurake warga sepedukuhan. Ketok banget menawa Pak Harto duwe rasa meri lan durung bisa nglilakake anggone ora lulus. Rumangsane kalah saing karo Gunawan. Sawise rampung adus banjur gegancangan aku lan sisianku boncengan tumuju rumah sakit sing ngrawat Timbul. Nalika tekan ruang perawatan ana sawetara sedulur lan kenalan sing wis ana kono kelebu Gunawan lan sisiane. Yen dak setitakake katon yen Timbul wis ora perot maneh, mung keri sambat yen tangan tengene krasa lara kaya dicocok-cocok. Dheweke gur ngguyu utawa mesem ngiyani nalika bojone omong akeh-akeh. Nalika salaman dak rasake anggone salaman uga biasa. Matur nuwun, apuranen salahku ya Nur. Kandhane Timbul pedhot-pedhot nalika salaman karo aku. Padha-padha ya Mbul, semaurku. Senajan meneng nanging aku nggatekake nalika salaman karo Gunawan. Omongane padha wae yaiku matur nuwun lan njaluk pangapura. Mung wae anggone salaman luwih suwe karo unjal ambekan landung. Sejatine ana rasa ganjel ing atiku amarga nganti kaping 3 anggone dheweke njaluk pangapura lan matur nuwun sasuwene ana kono. Malah nalika aku pamitan dheweke isih pesen murih dijalukake pangapura marang Gunawan. Aku mung nyaguhi senajan ora bisa nggagapi apa sing ana ing atine. Pak Dukuh, aku mau dipeseni Timbul kanggo njalukake pangapura marang panjenengan. Kandhaku bisik-bisik sinambi mlaku bareng tumuju parkiran. Awakmu sih kenal aku to, Nur? Aku isih Gunawan kancamu dolanan biyen. Aku wis ngapura Timbul sing nyebarake kabar ora bener bab awakku wis ngaku dhewe marang aku lan wis wiwit gelem cawe-cawe kanggo kemajuane warga. Aku ya wis omong ngono karo Timbul, rasa mikir sing werna-werna, sing penting gek mari ben bisa nyambut gawe maneh lan ngewangi bot repoting warga. Kandhane Gunawan. Matur nuwun Gun, aku percaya kandhamu. Kandhaku ngepuk-ngepuk gegere banjur tumuju kendaraane dhewe-dhewe lan mangkat mulih. Tekan ngomah aku lan sisianku banjur nandangi gawean ngomah kaya adat sabene. Muga-muga Pak Timbul enggal bisa mari lan kondur ya Mas. Perote wis pulih lan jare mau tensine wis normal lan stabil. Kandhane sisianku sinambi nyetlika klambi bebarengan. Amin, kandhaku karo mesem. Pikiranku nglambrang ing kedadian nalika Timbul njaluk ngapura. Pancen saben wong mono mesti nate nindakake sawijining kesalahan sing njalari tatu ing atine liyan. Becik banget menawa nglenggana kaluputane banjur mertobat lan njaluk pangapura. Sabanjure ana werna loro tumindake manungsa sing nindakake kesalahan mau.
Sepisan klelep ing rasa salah mau nanging ora duwe kepiya kanggo ndandani uripe. Ing kahanan iki bisa uga manungsa banjur mbaleni nindakake lupute maneh utawa nganyut tuwuh kaya sing ditindakake dening Yudas Iskariot nalika ngianati Gusti Yesus. Dene sing kaping pindho manungsa mau banjur ngrubah tumindake lan ndandani uripe. Sabanjure gelem melu cawe-cawe ing sebarang gaweane liyan sing kerepotan. Menawa iku sing katindakake bakal njalari uripe dadi luwih migunani lan bisa dadi berkah tumrap sedengah titah mligine warga masyarakate. Kok kendel wae, aja nglamun lho Mas. Kandhane sisianku njugarake pamikirku. Ora jeng, semaurku karo mesem. Ora sengaja kewaca tulisan ing buku panduan aksi puasa pembangunan taun 2020. Iku sing gumletak ing meja sacedhakku yaiku mertobat, gumregah, menyat lan mawoh berkat. Bantul 18 Maret 2020. Karipta dening CS Purwanti. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawi Joko Lodang nomor 57 tanggal 18 April 2022 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, nuwun.